Ajiku nikan ayo rene. Ayo. Karo bentari ya rene. Nikan karo sing ngatur. Are. Monggo. Monggo. Bakti nek. Wedok ya lanang daun. Pundi sing adi wedok? Iken lho. Oh, jenak ya. Apa maksudnya? Apa? Lah nyebuté wau kalih dintani kali niken. Lah sing adi ku wedok sing ndi? Ayo kena niken lho ya. Kok peleke. Kowe coba jejer kan anu saniki kelas berapa kan lagi? Sekarang kelas 2 SMA mau kelas 3. Mau kelas 3 SMA. Nggih. Mbak Eka saiki anu semester piro? Anu kuliah. Apa S1 S2? Daftar PAUD. Aja mulai S1 S2. Menika menempuh S2. Nah, coba sesira weekend. Nah, sing SMA semono, sing S2 semono. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk ramah kowe ngombe obat tinggi. Ben modern. Aku tuh ngomong obat tinggi. Berita viral. Sindar ki Bayu Haji ngombe rondap. Kok rondap ben dhuwur ngrungokno iki. Obat tinggi ya, obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kok ngombe enggak makan. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan kok penumbuh kalsium. Badan kok tumbuh. Tapi kan maksimal iki sakmene. Ngene. Kowe mangan pupuk. Ya apa kandhane? Pupuk apa? Yo, urea apa pupuk kandhang nyatane nek kowe dipupuke saka dhuwur. Iya, oh iya. Dhuwur aku ketemu Tuhan. Emang saku kok nek pancen ora seneng yo mek ono layang. Alah. Ora tak omong kowe masjid sesuk bahan. Pak Niken. Dalam. Wah, alhamdulillah saiki saya kondang. Pangestune Mas. Yang penting hati-hati, saya dhuwur, saya bantrangine kayu. Nggih, Mas. Getari. Halo Pak Bayu. Wah, iki nek ngene kaya irangan. Nek ra tak bae kok kaya mesake. Ayo. Nah, kok patung. Ora, aja nesu to. Ya, nek iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Mulai mbuh trai. Ya mau siji. Pripun? Iso brengose cukuran sik. Kabeh-kabeh kok diangkone ade. Lah, Pak. Kabeh-kabeh kok diangkone ade. Lah wong pancen nunggu sak ngisarku kabeh kok ya. Sing sak dhuwurku ki mau kawi. Kuwi barane simbah. Berani sinten? Mbahku. Aku mbah cangkemmu ya. Aku berani dari sini. Duwe pacar lho nek. Rumah dhuwure kok. Dari sini nunggu sing nyami. Kuwi canggahku. Sing canggah iki nek bengan sik. Iki ana sing saiki Kusuma Wijaya. Nggih, yo. Diaturke sik. Ben diaturke bangkeng. Tari ning loro kang luar bakat iki. Tari bedani karo kanca-kanca kok. Bedani apa? Nek datang transit menika ibu-ibu dari sini sholat. Iya. Ada yang membersihkan wajah. Terus ada yang bersih-bersih. Ada yang siap dandan. Iki menjabuti jenggot sampai kon rutin sampe iki. Berarti kon rutin. Lah kok aku saniki aku munggane brewan kok dikira aku ki apa? Lo malah sangen mari. Sangat gue. Kon ngewangi mriku lho. Oh, wis trimo. Mas keroke. Pakai buding ayo. Yo, Kusuma Wijaya, diaturke sik, Bapak. Mbak Niken Salibri. Bapak, yo.
sopan ora kok atur-atur tekon kancane ae. Kula nek kula nggih sami. Apa? Oleh-oleh wis di luar kepala ilang. Yo, nek kok lagi diapake. Kula kok nafal kadung munggah panggung lali kabeh. Ibu wis ibu. Baca gawe sing dua. Oh, bener ayo. Ayo jenenge saiki kuliah le. Ha iya. Nggih, ya muga-muga anu apa kuwi jenenge ndaramu kuliahmu ya, Kak. Amin, Tambah paresnipun. besti. Mas aku baru kok dulu terus mlebu SD. Iya. Anu, Mbak Ayu rene sik, Mbak Ayu rene. Ayo rene, ayo rene. Paling melok aku tak nyuwun baju loncat. Engko gen dibusani Mbak Ayu karo Mbak Niken karo getaring bawa siji. Kita. Ayo, iya ya wis tenang iki ya. Ayo. Aku nganggo. Ayo. Jalu joget. Intro santri, ayo saka saran ku sing tetebangan baju dhisik. Monggo. Ya ta, teater iki baju loncat kaya apa? Monggo ayo. Teater iki, monggo ayo.
gentari jogetan banci loncat. Banci loncat kok banci loncat. Banci loncat wis ngajari weekend. Wis ngajari gentari yo banci loncat. Beda yang ngajari yang mundur itu dari sih. Enggak mundur. Mas aku cilik aku kakakmu. Bos, kakak itu dine sak dhuwur mulane aku kowe berasa kelengku ngene. Lah aku yo ning dhuwurmu. Mas bahasa gue. Acara bagi kita kincar ya. Pak Niki negara sik. Yo, saiki lintas moro Mbak Tati. Ayo. Tak duetke karo sing gedeke padha. Rinto. Ayo. Ayo sing pinter. Ayo. Kene Pak Rinto, kene. Ayo. Pak Rinto sebenarnya kita matang sampah. Ya, dayane kedo. Adate aku langsung nyigak lah dari itu kan. Rasa pakai wo to. Kayak mau kayak wes. Ya. Kak, wis jajare Pak Lito ngono. Ya, Niki. anu dirakul budake Pak Lito. Mas. Jenengan lho. Bahkan Masa arep pasangan aku udah melek. kaya kowe dirambati tekek ya. Mbak Tati. Apa sih to? Kok karo Nganu niki jane. Niki mbok luwih gede ten mboten. Kaki iso malah nurut kok. Nah, ojo benerjane biasanya nek wong gede iki malah cilik ya. Apa nih? kupinge. Jempolnya ya. Magandeng Mbak Tati, magandeng Mbak Tati. Mas Bayu Apa? belum tahu dia. Kayaknya disubari nggak ada di sini. Apanya yang belum tahu? Jempolannya dong. Makanya ini kita berdua, aku biar nanti bisa melihat jempolmu ya. Oke. Belah jempolnya. Ini jempol gedruwo. Kita tak sakaran jempol kabeh. Ayo dibawa di sini Pak tuh. Ya. Kiraku kowe Citra. Ya. Ngerti Pak Tati dulu kok ngono. Iya, sama yang gede ini kayak digorke loh. Kiraku kowe Citra. Kadro apa? Abang. Wah. Ada di joget sekolah. Belum tahu gadro mah. Ya mulai saya dicoba tau saya. Karena sebenarnya belum tahu dia. Bang Gandrungku dari ngatene langsung tes. Kes mati. Ya, coba. Fokus aku berarti. Iya, kalau duet itu muka sama muka harus bertatapan. Nah, itu aja enggak tatapnya, Pak. Kalau kejiran si rodo nyambung, Mbak. Lebih. Wajah. Lagi nih. Wajah karo Unyang-unyang. Ayo coba. Kiraku kowe Citra. Saya mau kasih meripate ini saya cuma pengen di grogi ya. Iya, ini masih apa nih kok jane? Jane omah jane ya sakmene lho. Masa ya padha ngomong kok. Lah uning lho, Pak. Asli kan ya ono bedane. Buka-buka bojoku ora nonton. Nonton ora apa-apa, santai saja. Seniman itu harus profesional. Oh, gitu. Kayak ini gue suka karo bojo. Nggih, betul. Ya, Bapak. Masa wedi, Mbak. Masa budimu dikeker muni mati-mati segala papat di. Oh, sapi iki. ayo. Mergo suwe Rawane umatke pengen lirik-lirik di balik rono ini mbok rono meneh. Lah, enggak lali rene. Cuma saya gelem karo iki ketok. Wah, niku suami sore karo Mbak Tati. Suami apa?
Kok saged. Ayo no nek omah iki waduh sing putri mengkarepkan gawat Pak Rindo bisa hisa. Tahu. Nyapu. Kata bengek ya, Mas. Kacare oke. Terus sing berbeda tak sing itu. Mau foto. Dari misalnya mau Cuma tangan mukul gedung ya. Kok berbeda? Aku sama nebak anak-anak itu. Lagi. layang kilo ombak ruto Suarane apik, layangane apik, putrane pengarang lagu. Wah, jalan. ini tak kono dalan Aku aja Ya sing tekane ngruput. Iya. Macada ora apa Pak Tati. Kalau wedi. Ya, sing dicandai sing ndi? Ini loh, nyandai pentilen ini. Kenapa pentilen barang kok cadut? Ya cadut. Suwe Tak foto tak apa saestu. Nek nang kuwi niku santai. Malah ngakon itu dia niku kok. Pun ami kaya kanca-kanca ae sih ngono niku. Kanca sing opo kanca-kanca. Wis sosok lho, berarti ya Allah. Oh, asal ya. Alun-alun kok. Bos. Aku ngawur. Foto jenenge amat lagi main lho. Kamu sing nyanyi Mbak Tati nang bagus caper kowe. Kali itu. Wis suwe rasaku hantu Kematke iki mukane jangan lain-lain. ya bukan aku Kematke kok lihat-lihat. hantu Perkenalan dulu ya. siap Iya, sesuk nek kerep ketemu nggih cek. jane karo ketemu Mbak Nggih napa? nggih ping tenang Dalam angan-angan. boten sosok ada sinten itu coba tadi bintang tamu ada Cin apa? Kok berarti sing lali kulo. nggih paling kok ilang dadi lali Sampai bapaknya anggaran kerawitan kok metu kok pondokan dituntun ya Pak Lino niku ada sing kita ini. Ayo. wis suwe tak enteni rasaku hantu hantu Karo megel bareng. Mas ya sekelas ya Mas suaranya Mas teh Coba balik. Aduh. hantu Orang megel kok kamu. salah kok semangat Bicara krungu samaya elinga yen tak enteni Wedang-wedang lakae bocahe teko Ponas, pon. Burung ampun. Oh, wis lagu. Lah iya masa guru sejilit empun. Ya sing suwe Ah, sebetulnya gedene. Lah iso. Oh, ya.
Panjo. Kita terlali ngono lho, Mas. Ora. Oh, ya. Ya oke. Ayo. Mas, ayo iki ngaji. Wong ayu tresna mungkin ayo tombo susah Oh, sing ini keduren. wong ayu sebentar Mas. Oh ya. Wong ayu tresna mungkin ayo tombo susah jroning batinku. Oh, pasang urana lain. Oh, kakus, Pak. Lalu itu orang kakus, boten boten. Kakung sih kakung sing bagus. Oh, enggak. Mas wong bagus disingkat dadi kakung. Oke. Nah, tikus asis di sana. Dapat ada. Balik. Ayo. Wajah kayak primus. Iya. Priam kasetan. Ya Pak Lo. Wong ayu tresna mungkin ayo tombo susah jroning batinku. Gue ngatek meren lu ya meren. Topan gue lah. Oh bisa ngetrah. Menghayati, Bos. Yo, kita coba. Malah, yuk.
Nggih, Pak Santi lenggah, yuk dirajakan sih. Niki disuwun kali Pak Jun, aku tak nyuwun Doni keng. Monggo dirajakan karo si Getari. Monggo, yuk. Jatur ki to, dirajakan. Monggo, yuk. Dirajakan. Monggo, yuk.
Uga-uga bali lo gak ngene. Yo, iki